Bapak-bapak, ibu-ibu, pengen ngerti syarat pengajuan cerai? Tenang, tak jelaskan yang video iki, tetep disimak yo. Sing kesiji cerai gugat, sing ngajokke pihak istri. Cerai gugat kuwi syarat-syarate sing kesiji, buku nikah asli yang ilang diganti nganggo duplikat akte nikah jaluk ning KUA tempat nikah. Sing keloro KTP asli istri. Terus KTP karo buku nikah mau difotokopi rangkap siji, dimaterai 10.000, ojo lali jaluk stempel ning kantor pos. Sing ketelu, gawe surat gugatan cerai rangkep itu. Bisa digawe nang pos pakom PTSP Pengadilan Agama Batang, utawa digawe dhewe yo bisa nganggo aplikasi gugatan mandiri. Sing keloro cerai talak. Cerai talak kuwi sing ngajokke pihak suami. Syaratnya cerai talak sing kesiji, buku nikah asli yang ilang diganti nganggo duplikat akte nikah jaluk ning KUA tempat nikah. Sing keloro KTP asli suami, terus KTP karo buku nikah mau difotokopi rangkep siji, dimaterai 10.000, ojo lali jaluk stempel ning kantor pos. Sing ketelu gawe surat permohonan cerai rangkep itu. Bisa digawe nang pos pakum PTSP Pengadilan Agama Batang, utawa digawe dhewe yo bisa nganggo aplikasi gugatan mandiri. Nah, iki lho link gugatan mandiri. Nganggo aplikasi gugatan mandiri iki, pemohon utawa penggugat bisa buka saka ngomahe dhewe-dhewe nganggo komputer utawa HP. Dadine gampangke pemohon utawa penggugat gawe surat gugatan cerai mau. Nah, iki lo tampilan awal aplikasi gugatan mandiri. Pertama-tama klik mulai, terus dilanjut ke diisi datane nganti rampung. Nek wis rampung kabeh, terus dicetak dhewe. Yen persyaratannya wis lengkap kabeh, terus kepiye maneh? Iki lo alur pendaftaran cerai ning Pengadilan Agama Batang. Pemohon utawa penggugat teko ning kantor Pengadilan Agama Batang, mlebu ning ruangan PTSP utawa pelayanan terpadu satu pintu. Terus kabeh berkas persyaratan sing wis lengkap mau diserahke ning petugas pendaftaran, yaiku petugas loket siji utawa loket loro. Petugas input datane pendaftar ning aplikasi SIPP, naksir biaya perkara, terus nyetak skum panjar biaya perkara. Bar kuwi pemohon diarahke kon bayar biaya ning bank. Yang wis dibayar, pemohon utawa penggugat bali maneh ning loket pendaftaran, nyerahke bukti pembayarannya ning petugas. Terus petugas jelaske informasi tentang panggilan lan pelaksanaan sidang. Sekalian menehi bukti pendaftaran perkara. Blanko identitas saksi sing kudu diisi penggugat utawa pemohon, karo tata tertib persidangan sing kudu dipatuhi kabeh sing bakal nekani sidang, termasuk penggugat, pemohon, tergugat, termohon, lan saksi-saksi. Yen wis paham penjelasannya petugas, penggugat utawa pemohon bisa bali ning omah, berarti pendaftarannya wis rampung.